Gak tak video. Alah. Gelan ta lah. Nyambang aku iwak yu. Kayak iwak yu. Banyune gak kurang lagi. Ya. Kurang sih. Asline kurang. Tambahin. Anu, kerane mel. Kose. Tak kerane. Aku kena apa? Awas, kok lali kena anu. Bisa makan yang bucai lo. Cuma sih HP lo. Asik benar. Eh, dia Alia. Lu, eh jukun pengin, jukun pengin. Jukun pengin. Itu. La, dilan ta lah. Le, ngasih HP lo, muter-muter. Muter ya, senang. Ben pola wong aduse polane kaya ngono. Le, ndang do ya, ngono ya. Dilatih ya, cek kuat ya. Gak nangis gak apa-apa. Kodek manu bapak iku repot tambah. Ya enggak lah. Nang. Lho rame-rame malah sayang. Halo. Gak sedeng jebretane. Paru-parune kok kuat. Dibengno ae ta enak Pola kan iso enak pola. Kok wong wake kating celeng iki lha apa kang ngubungi ngono. Awan-awan gak. Nek bak mandi pola tanganku ra kuat ya kali gulune. Enak bulu. Ndang dole, cang ganteng. Ndang dole. Nek awan iki panas. Gak apa-apa ya. Gak apa-apa pertamane nangis. Gak. Pertamane nangis kok sisi gak iki mau lah ya nangis. Gak apa-apa pertamane. Ayo nangis. Apa kan yang kamu emang ngono? Supaya paru-paru ini semakin. Eh, bibi spa yang jopo larang lho. 100 Iya. Nek Pak Sen ngungkap. Halo? Renang kok. Iya. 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 Ya wis dileng ngene iki. Ya nek pijet. Tapi pijete dimek-mek tok. Ya maksudnya celana koyo nyewa ngono ta. Ya sekali teko. Anu iku wong tuwa. Lah baterine tak anu mer paten ana. Wis kebok. Paten ana. Enak adem. Baterai pun tak.